Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Romo Yai yang dimuliakan Allah, panjenenganipun Romo Kyai Haji Husaini Ilyas ingkang sangat kita muliakan, uga ingkang kita dherekaken sedaya fatwaipun. Menika pertanyaan ingkang pertama. Romo Yai yang dimuliakan Allah, kados pundi hukumnya membunuh sesama manusia seperti zaman G30S terjadi saling membunuh? Menika nyuwun keteranganipun Romo Yai. Kula namung jawab. G30S niki dipun wastani musibah dumateng sak negara. Ya muga-muga sing bunuh tidak sengaja disepuro karo Gusti Allah. Amin. Sing mati muga-muga oleh rahmate Gusti Allah. Sebab niku bangsa kita sendiri. Jadi kula kali panjenengan kudu kasih sayang dateng sesama. Adapun sesuatu yang sudah lampau, ini tidak perlu kita ulangi lagi. Nggih. Pun wonten mawon jawabe. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Romo Yai yang dimuliakan Allah, kula badhe tanglet. Konco kula mancing. Kejegur kedung juglangan bekase beko. Kelelep 3 hari baru ditemukan dengan keadaan sedo. Nopo termasuk mati sahid? Nyuwun penjelasanipun. Sahid dan boten niku termasuk akhir hayate. Nek pancen teman-teman niku wong iman lan Islam tetap sahih. Nggih, tetap sahih. Pun ngoten jawaban kula. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Romo Yai ingkang minulya, ngapunten derek tanglet. Punapa bedanipun haji kalian umroh? Nyuwun penjelasanipun. Bedane sithik. Nek haji niku wukuf ten Arafah, tapi nek umroh mboten kathek nganggo wujub. Dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli alaihi. Haji Arafah. Dan sing diarani haji niku ana wukufe nggo Arafah. Pun meniku. Kalau umroh tidak pakai wukuf. Oh, lan umroh wukuf ambek sapa? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Sedaya para rawuh ingkang minulya, sering dipun tanglutaken pertanyaan hanya 1, 2, 3, 4 pol, nggih. Kene ngliwati kula gak duwe tata krama sebab waktunipun Romo Yai. Paling akhir pertanyaan. Saya punya uang 250 juta Romo Yai. Apakah saya wajib haji? Tapi saya belum punya mobil. Kados pundi Romo Yai penjelasan ingkang sae? Penjelasan ingkang sae nek enggak ada mobil dot dikai lunga haji. Loh tambah ngono. Kadang lho. Nek duwe mobil dolen dikai lunga haji. Pun ngoten mawon jawaban kula. Duwe-duwe gak budal. Lho sing duwe mobil gak budal karepe lah ngono ae. Karepe dhewe-dhewe lah ngoten. Kula niki gak duwe napa-napa. Ibadah haji sak umroh wis ping 56 lah mbon ana. Alhamdulillah. Napa sing didol? Motor duwe. Tapi ya gak tau teote.
Montor kula niku 15 lulang kadang-kadang. Anak kula 11 duwe montor kabeh, montor kula dhewe 5. Mane sampean takon bojone pira? Jawabe meneh kudu lali. Ah, mah. Lali lah enak. Enak lali. Napa malih? Sampun Rama Yai kirang langkipun agung pangapunten. Wal afu minkum, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gus ayate Gus. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كتنكر لا تمدن عينيك إلى ما مات ta'na bihi azwajam minhum wala tahzan alaihim wahfid janahaka lil mu'minin. Ini kula wiwiti kendukur kula pun matur tak wiwiti kendukur ya la tamutanna ojo ndawake sira enten nun niku diarani nun takit ojo ndawake temen sira ainaika ing mripat loro sira. Artine moto iku aja digawe wasna ila ma maring barang matakna matane kang gawe seneng sapa ingsun bi kelawan kodoma aswajan ing pira-pira bojo utawa panton minhum sangka dene kono menungso. Jadi meripat niki nek gegeng wasna apa-apa bates ana dewi. Roh montor apik seneng, seneng. Tapi aja dilamun. Apa maneh nek gak duwe dhuwit lho ngono. Dan nggih. Wala tahzan lan aja susah sira alaihim ing atase kono wong kafir. Kanjeng Nabi didhawuhi karo Gusti Allah, aja katik susah mikirno wong kafir. Wis kafir-kafire dhewe, la a'budu ma ta'budun wala antum a'budu nama a'bud. Kon ya ngono aku tak ngene. Sing luwih apik wahbid lan gelem ngesorno sira janahaka ing suwiwi sira lil mukminina maring wong mukmin kabeh. Dadi nang gone wong mukmin kudu duwe sifat sopan santun wa kullan dawa sira. Gusti Allah ngendika nang Kanjeng Nabi dawa ini satemene ingsun ana ya ingsun iku an-nadziru namung nuturi al-mubinu kang jelas kama kaya dening barang anjelna kang nurunaken sapa ingsun alal muqtasimina ing atase wong kang padha bagi-bagi kabeh.
Sedaya niku pancen ana bagiane dewi-dewi. Mulane kula kali sampeyan aja katenggayuh sing atuh-atuh. Nggih. Alladzina ja'alul Qur'ana idin. Ayai kurupane wong-wong jalu kang padha ndadekno sekolah dina Al-Qur'ana ing Qur'an idin ing dadi pira-pira bagian. Wa rabbika mongko demengi pangeran sira Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La nas'alannahum yakti bakal nakoni temen sapa ingsun ing menungsa. Jema'ina sekabehane. Tapi kula kali panjenengan iki ngadepi persoalane awake dhewe-dhewe ten kene ngarsane Gusti Allah. Sing ditakono amma sangka dene barang kanu kang ana sapa lagi naiku ya maluna padha nglakoni sapa lagi na. Ada yang ngerti ini wis karek nakoni adine dewe-dewe. Kula mek sampeyan ngaji dasare ayo disertai dengan lillahi ta'ala. Ya Allah. Wasda' mongko. Napa ini gimana nih? Ya ngedengo artine niki Kanjeng Nabi niku asalis sembunyi sembunyi oleh amar ma'ruf nahi mungkar saniki didhawuhi wasda mongko ngedengo sira bima kelawan barang tuk marukang den perintah sira wa'rid lan mengo sira anil musyrikina sangka dene wong kang padha musyrik musyrik kabeh. Adik Kanjeng Nabi niku ngoten, aja katik ngreken wong sing musyrik. Saiki terang-terangan awakmu kudu amar ma'ruf nahi mungkar. Inna satemene ingsun kafainaka. Nyukupi niku maknane nulungi. Ingsun ing sira almustahziina ing wong kang padha ngremehaken kabeh. Sapa iku alladzina yang wong-wong ya jalu kang dadekaken sapa lalina. Ma Allahi sartane Gusti Allah ilahan ono sesembahan akhara kang liya. Fasaufa ta'lam ya'lamuna mongko padha bakal weruh sapa ladina. Lah kula kali sampean nggih ngoten. Kadang-kadang ya keprojot. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Atine lho kepengin dipek mantu. Dan niki jenenge musyrik tapi gak krasa. Ngoten lho. Dan lah iya kok ana wong sembahyang kok ati. Di enak-enak jadi pek mantu. Ya Allah. Alladzina wong-wong ya jaluna kang dadekno sapa ladina ma Allah santane pangeran ilahan ing pangeran. Ana akhara kang liya fasaufa ya'lamuna mongko padha bakal weruh sapa ladina. Walakad na'lamu annaka yadiku sadruka bima yakulun. Walakad na'lamu lan yakti temen weruh sapa ingsun jare Allah annaka sak temene sira Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku yadiku rupek artine sumpek apa sadruka ati sira bima sebab barang yakuluna kang padha ngucap sapa musyrikun. Oh
tibae Kanjeng Nabi niku nggih ngoten arep ngoten susah dirusuhi wong dilolono wong apa tambane wasabih bihamdi rabbika wa kum minas sajidin wasabih mongko moho sucikno sira bihamdi rabbika kelawan muji ing pangeran sira wa kum lan ana sira iku minas sajidina sangka golongane wong kang padha sujud kabeh wa'bud lan ibadah sira rabbaka ing pangeran sira hatta ya'tiaka sehingga teng sira teko ing sira apa al yakinu mati dadi ibadah nang pangeranmu sampe mati di hatta ya dianal yakin dan lani niki sering kula terang nong zaman Nabi Allah Khidir alaihissalam terus kali Rojo Romawi niku diarani Dzulkarnaini. Niku nek dimaknani duweni kekuasaan loro. Menungso iso ngatur malaikat, iso ngatur bangsa alus. Jenenge Raja Dzulkarnaini. Nggih mek situk tok niku. Lah Raja Dzulkarnaini niki digandeng kali Nabi Khidir, Nabi Ilyas alaihi masalam. Aslinya, Raja Dzulkarnaini ku susah. Lah aku kok kongkon dadi raja ngerajani wong sak donya. Ya apa carane? Wong dadi polo ayo. Sumpek. Ramut rakyat piro lho lha ngoten nggo. Nggih. Raja katik ngrajani bangsa menungso karo bangsane jin priprayangan. Krana Raja Dzulkarnaini niku susah. Terus dirawuhi Nabi Khidir, Nabi Ilyas alaihi masallam. Ngeten oleh dawuh Nabi Khidir. Raja Dzulkarnaini sampean dadi raja ngrajani donya niku. Mboten kegedhen kedudukan sampean. Pinten sih jembare donya, gedene donya. Monggo sampean ing rene raja ngajak ana kawan loro. Delok jembare jagat. Napa-napa? Nggih. Niku seneng kok karo HP. Mulane diunekno terus ngono. Nggih, gak ngrungokno wong ngaji, ngrungokno HP saking senenge lho ngono lho. Ya muga-muga iso tuku maneh lho lah ngoten nang. Aja dijongane muga-muga ilang lho. Nggih. Anjene niate mboten ngaji lho ngoten lho. Mriki niki niate mboten ngaji ngoten lho. Mulane teng mriki ngunekno HP. Paham ah? Innamal a'mal binniat. Segala perilaku itu menurut niatnya masing. Masing nggih. Dadi wis gak usah dipaido. Nggih. Masih teng mriki ana sing sinsiran yo gak apa-apa lho ngono. Lah nggih. Lah tak kandhani lho ngono. Wong ana wong ngaji mriki niku langsung dadi bojone mriki kandha. Kula sabene nggih kepethuke teng mriki ya. Ngono gak kondo akeh. Nggih, innamal a'malu bin
dewi niat, wis nurut niati dewi-dewi. Haniki nggih ngoten. Raja Dzulkarnain niku ngrajani menungso, nggih ngrajani jin priprayangan. Susah. Lah wong dadi raja sak daerah ya. Ruwet karo-karuan. Bae niku parane Nabi Khidir, Nabi Ilyas alaihi wassalam dijak ndelok gedene jagat. Derek. Enten bareng derek ndelok gedene jagat Nabi Ilyas, Nabi Khidir alaihi wassalam ing rene raja niku duwe ponokawan. Biyen niku anggere raja mesti duwe ponokawan. Ponokia kawan niku nek dimaknani abdi kinasih. Artine abdi kinasihe raja. Ya men takon ten Pak Dalang niku mesti ono abdi kinasih ngene. Ya. Tadi ngoten dijak ndelok jembare jagat. Pertama ndelok skalane jagat. Jagat niki dibagi dadi loro. Ana alam zulmah. Alam zulmah niku alam peteng. Ana alam padang. Letter L ngulon, ngalor, ngetan, ngidul. Ki alam padang. Alam zulmah niku sampai saat niki alam sing dinggoni Ya'juj wa Ma'juj. Aniku biyen niku menungso niku kathah sing dipangan karo Ya'juj wa Ma'juj. Iniku Raja Dzulkarnain dimehi kemampuan nyuwun tolong dhateng malaikat. Mbok ngiya antarané menungso kali Ya'juj niki dimehi batas. Tibae malaikat diperintah ufrih alaihi kitra. Oleh gawe batas niku cor-coran besi, tembaga, timah. Tapi rupa gunung. Nah kula sampeyan gak teko kono wong anjene nek nglencer gak mrono wong ngono ane. Nggih, salah. Nglencer nang pandhaan ngene wis waduh ngene. Dadi wong biyen niku ngoten. Ufrih alaihi kitra malaikat dijaluki tulung antarane menungso karo Ya'juj wa Ma'juj supaya diparingi pager cor-coran. Nah Ya'juj manek wa Ma'juj ing rene gigine niku landhep. Dadi nek bengi niku ngerokoti gunung niku. Kalih sumbar godan nah tarik meneh mesti jebol godan nah tarik nek empun tipis tapa enten adzan subuh as-salatu khairum minan naum gunung niku wutuh maneh mulane wong ahli adzan niku berarti nyelamet no menungso sak dunya sangka gangguane Ya'juj wa Ma'juj. Niku napa adzan tok karo sembahyang napa mboten ya mbuh ngene lha. Dingaten. Dadi Ya'juj wa Ma'juj niku selalu berupaya jebol
pager cor-coran gunung. Tadi tembogo. Masya Allah. Samonten welase Gusti Allah dateng kula kalih panjenengan. Terus Raja Zulkarnain nggih dijak kalih Nabi Khidir, Nabi Ilyas alaihissalam keliling tapi nang jabane jagat. Nah, diliwati niku alam zulmah, alam peteng. Nah, terus ponokawan luruh niku dipasrai kongkon nunggu jaran sing ditinggal ku alam peteng niku. Tibae metu sangka jabane jagat mudun arahe. Umpama cara biasa bantre kaya kelapa runtuh. Biasa lho niku. Suwene 500 tahun. Niku nek lakon biasa. Lah niki lakone mboten lakon biasa, lakon mukjizat. Sejene niku. Tadi Nabi Khidir, Nabi Ilyas alaihi wassalam ngajak Raja Zulkarnain. Tibae jagat iki mancik opo? Lho ngoten. Tibae jagat bareng mudun diului salam karo malaikat tapi wujud sapi. Gheru assalamualaikum Nabi Khidir, Nabi Ilyas. Jawab waalaikumsalam. Sampean malaikat nggih. Diwujudna karo Gusti Allah rupa sapi nggih. Tugas sampean kula niki dikengken mulya no makhluk sing paling bagus. Ngene iku jenenge menungsa. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwi. Dadi makhluk sing paling bagus ngene ku menungso. Nah, dikengken hormat, dikengken nulungi kula niki malaikat sing nyangga jagat. Lah jagate pundi? Lho, pun kliwat tenggene pucuke sungu kula. Tadi sungu mlengkung ngeten iki umpama diibaratno sapi saniki. Jagat niki mek sak neker. Lho ngoten nggih. Dadi incere nggok sungune sapi niki ana kutub utara, ana kutub selatan. Dunia tetap berputar. Mbun dianggap cul-culan. Nggih, modar kula kali sampeyan. Sapi ini gindreng ini ya kiamat. Ya Allah. Mul ya'no makhluk sing bagus ngene iki jenenge menungso. Mulane afdalul doa alhamdulillah. Mulane kula kali sampean sing akeh le maca alhamdulillah. Masih kadhe dhewe ya alhamdulillah. Lah ngono. Kok iso kenemenan gak nyekel duwe. Tadi niku sakjane urip niku wis paling mulya. Mulane kula kali sampeyan niku bekne kepepet wasno sore aja wasno dure. Nggih. Iko malah gak duwe apa-apa ngoten lho. Nah, kula kali sampeyan iki uripe niki kakehan oleh duwe apa-apa.
Kula ngarani kakehan niku ya napa? Kaya gak gablek e bojone telu ngene. Lan lak kakehan jenenge lak ngoten. Oh, nek gak ono polahe matek ngene. Anjene urip niku kudu kakehan pola. Nek gak kakehan pola jenenge gak urip ngene. Tadi Raja Dzulkarnain Nabi Khidir, Nabi Ilyas alaihi wassalam. Jadi Raja Dzulkarnain niku didem-dem dijak sowan nang ulama, ulama sowan nang Nabi Khidir, Nabi Ilyas mari dituduh nang jabane jagat. Jarine sapi. Kula didadekno sapi, tapi kula niki malaikat sejak diwujudaken nggih pun ngeten niki. Takone sampean mancik nopo? Mboten ngertos. Sampean tingali ya, Mbak. Mudun niku nek lakon biasa 500 tahun kait tekok dasare sing dinciki. Ing rene niku mujizat secepatnya. Tibae sapi niku mancik watu. Watu niku malaikat. Assalamualaikum Nabi Khidir, Nabi Ilyas, Raja Dzulkarnain. Kula niki watu tapi kula niki malaikat. Kula niki nyongo sapi, dadi kula niki nyongo makhluke Gusti Allah sing bagus. Niku menungso. Dene didelok kaya ngoten kula kali sampeyan iki sugih pol. Nggih, wis nyongo pirang-pirang kaya ngono. Uripe ijen. Gak karuan arahe. Sapi mancik watu. Watu ditakoni. Sampean malaikat rupa watu mancik nopo. Mboten ngertos. Sampean tingali ya mbak ten ngandap. Tibae watu niku mancik iwak. Jenenge iwak nun. Mulane enten Quran enten sumpah nun. Wal qalami wa ma yasturun. Subhanallah, pitulunge Gusti Allah. Nah, iwak niku lho aja ditakono niku lele napa. Iwak kutuk padha garwe. Ya iwak nun niku jenenge ngaten. Nyongo jagat. Nyongo watu. Ngoten. Masyaallah. Nah iwak nun ditakoni sampean malaikat nggih namine iwak nun wong sing takon nggih wong mukjizat sampean mancik nopo mboten ngertos sampean pirsani ya mbak mudun cara biasa 500 tahun bantre kaya klapa runtuh ing rene mukjizat tibae iwak niku numpang nduk banyu segoro. Banyu segoro niku nggih malaikat. Takoni sampean banyu segoro niki malaikat nggih. Mancik nopo mboten ngertos. Panjenengan pirsani iki ambek subhanallah. Tibae ditingali segoro niku mancik hawa. Segoro niku mancik hawa. Tibae hawa niku kuat nggih. Ditakoni lah hawa mancik napa? Mancik kodrate Gusti. Sampeyane lho iso teko mriki niku lah mancik hawa sih. Rupane ambekan. Nek wis gak ambekan lapor rene. Nen? Lelangke. Dadi hawa niku kuat. Mulane kula kali sampean iso sembarang kalir polahane ecek duwe hawa ambekan. Ini ki ambekan niku liwat kodrate Gusti Allah. Iki ayo disyukuri. Mulane masih ambekan wis ngik
eman-emanen. Kok gaya ndrongan ya. Warane. Dadi sampean iso petuk kula kaya ngaten iki polahane ambekan pun meniku tok. Sampeyan eling-eling dhewe. Mene-mene nek wis ilang ambekane gak petuk kula sampean. Dadi mulane kaya ngaten iki kula kalih panjenengan seduluran iki ayo diperkuat. Nggih. Iso dadi dulur selamat dunia akhirat. Oleh syafaate Kanjeng Nabi besok mlebu swarga bareng bareng. Ngoten. Niki sing dijaluk niku. Mulane ngaji niku ganjarane ngaji sak jangkah dosa bersih. Dingapura karo Gusti Allah, ya dosane wong tuane, ya dosane keluargane. Mulane kula kali panjenengan wis gak ndelok apa-apa, ndelok wale alas asih Gusti Allah. Niki surate pun mari ngene ku mawon. Meneh-meneh diterusna. Senajan saayat rong ayat, kemoga oleh barokahe Al-Qur'an. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Malika mitini ya kana budaya kana siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Pertama ndongaaken putra wayahe ila yaumil qiyamah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma jammilna bil afiyati wassalamah wa haqqiqna bit taqwa wal istiqomah wa a'idna min mujibatin nadamah innaka sami'ud du'a. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi adada ma fil millah. Salatan wa salaman ta'imaini bidawami mulkillah. Salatan tarzukuna biha fahman nabiyin wa hifdhal mursalin wa sur'ata ilhamil malaikatil muqarrabin wa mulhaqona biha fis salafil ulwin wa tumittuna tumittahum fi kulli waqtin wa khinin bimati fadlika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillah. Matur nuwun adik-adik banser, muga-muga dipun paring ana kekuatan dening Allah Subhanahu wa taala. Al afa minkum wa billahi taufiq wal hidayah waridho wal inayah. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala